lho pojok kono lho pojok etan kuwi. Ora ketok. Yo. Yalah gek mlaku wae alon-alon. Kene. Rada mepet. Ditoto rayu. Rada mepet, dipepet ning di watu kene lho pepet ke watu. Kene. Nah, rada mundur, rada mundur. Mundur ki rono. Kene ya. Alah. Rono. Oh rene. Ya, kok ndak ngono. Lah gonku ditoto ngendi yo iki yo? Hah? Gonku toto ngendi? Sing ndi? Yo kembang iki lho yo toto ngendi? Kembang bayi kembang to. Kono. Ngendi? Sisih pojok kulon. Dadine ben nimbang karo kono. Kene yo. Ya. Kene. Yo. Eh sisih kono, sisih kono. Nek. Padha rene. Ya, ngono wae. Ya. Wis. Ya. Dirapekke lho, Cek. Wow. Sik kang goyokku. Ngapa ta kuwi? Abot pote. Masa gur gawa kaya ngene kok abot. Cah lanang kok. Ora kena pian sambat. Aduh, eh, ya. Lah. Sik to yo. Kuwi malah lungguh timpuh kaya wong bakul sego liwet. Man. Wah, yo tenan. Iku ora miten kira kaya bakul sego liwet. Nanging kaya babon arep ngendhok nang. Babon dengkulmu coplok kuwi. Iki mono patrape waranggono ngantek kami sosolan ta. Waranggono utawa pasindenan. Yo ngene iki. Percaya. Percaya, Kak. Saiki ajar waranggono to. Ayo ta. Mbak Yumu kok. Ngene ya, Nduk. Tak kandhani. Sing jenenge ngilmu pasindenan kuwi ngilmu tarik swara ala Jawa sing khas. Oh, ngono to, Yu. Iya. Ing mongko lho, ora kowe tak ya do ngerti dhewe to. Kanoman saiki iki lho, warang banget sing ngudi ngilmu kuwi. Iya, Yu, bener kuwi. Kamangka mungguh diudi pasindenan lan olah swara ki ya renes iso ngasilke dhuwit lho, Yu. Nah, sip. Gene pinter. Contone ora ada-ada iki. Mbak Yumu Ramah. Wiwit isih cilik wis mandiri ngragati sekolah dhewe. Basa kowe ilmu kuwi. Tenan. Tenan kok Kang, yura minten ki santero dunia dan akhirat ki wis kondang no minangka waranggono sing jos wong paling viral ning nggon dunia maya lan dunia medsos kok ya yu. Ya bener. Takoni wae. Ya bener no Kang, wong sing paling viral ning nggon TikTok iki sawise yura minten ki nyindeni bal-balan ning Asian Game kok ya yu. Alah. Asian Game. Oh, Asian Game. Ya, Asian Game. Ya, wis saiki ngene. Piye yo? Do lungguh sing apik, ya. Aku arep nembang. Iso to? Oh, piye to? Ajar kok. Oh iya, cocok. Apa-apa perlu sinau, apa wae. Ora ana tembung telat. Yo. Coba yuk. Lah, bingko, yen aku wis nembang, aja lali do keplok. Yo. Ben nambah regem. Ya. Percaya. Ndang, tak rungok, Keng. Sepinten, Pak Budi. Lah, Kang. Kok masem iki apa ya? Cempreng. Riris Arjo. Yo bening ngono yo. Ardane wong lumah. Biyen ngapane yo? Dan RRI tenan nek ngene iki Kang. Waduh. Terus
Akhirnya kumat ayanan. Slebeu. Wes kowe-kowe kuwi jam. Aduh, mat ngelu aku ki nek ora melu joget ya kredetan. Iki ki seni yo, yo seni. Ora ki magedane ki do nembang apa ramu tuh blas tenan aku. Heh yo iki u sing jenenge tembang pecas dahe. Apa? Pecas dahe. Pecas dahe. Pecas dahe. Apa pecas diasmu besok? Wanyel aku lagi eneng wong nembang ular kambang. Malah jurak arek ra karuan. Kui jenenge ngerusak watonan ya lendo. Ora kok ngerusak watonan yuk. Iki perkembangan gitu, perkembangan. Dadi konsep pecas dahe kuwi teknik menyambungkan lagu sewilayah nada dan rasa. Betul penonton? Betul. Ya arep mbuh piye tembunge ning kuwi jenenge tetep rusak pakem. Iya. Yo aku semene lagi krungu. Paikem yo. Apa? Paikem. Paikem, paikem, paikem. Aduh. Iya. Iki ngrungokne apa ya? Iya, suaraku asli. Pakem. Pakem yo. Ya. Pakem ku apa yo? Pengen ngerti pakem kuwi apa? Pakem kuwi ana singkatane. Apa yo? Singkatane patokan lan kempalan. Dadi. Kumpulaning sawarnaning paugeran, jroning tembang lan gending. Walah yo. Ya. Anu, gampange rembug diarani pedoman yo. Sip. Yo. Lah terus pedomane apa wae yo? Nah, ngene. Lah wong awake dhewe kabeh iki ngene. Piye? Pinten? Piye? Aku lan Kang Bejo iki lak cah nom yo Kang yo. Ya. Lah dadi durung pono karo karuh ngono kuwi. Mbok coba dijlentreki sithik yo. Kowe dadi kan ngerti ta? Yo kudu ngerti no. Ngene. Wong nembang. Yo. Iya ta? Wong nembang utawa ngrawit kuwi ana pirang-pirang patokan ana telu. Apa wae yo? Siji wijang. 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 Ping pindho wirama. Wirama. Ping telu wirasa. Wirasa. Lah terus wijang kuwi apa yo? Wijang kuwi. Wong nembang kuwi. Heeh. Cakepan titi laras lan cengkok iku kudu cetha. Oh, cakepan lan titi laras iku kudu cetha Kang, wijang kuwi. Lah nen anu.
Wiroso. Apa mau Wirama? Oh, Wirama. Wirama kuwi tembange kudu runtut. Sing karepe runtut kuwi ya pambuka nganti tekan suwo. Oh, iya. Kari dhewe yu. Apa? Wiroso ta mau? Wirama. Mau Wirama wes. Wiroso. Ya Allah. Oh, sing kari dhewe Wiroso. Wiroso kuwi penak dirasake. Oh, iya iya iya, penak dirasake. Terap karo swasana nggone nembang ora kaya-kaya kowe kuwi. Anyel aku nek galingan iki. Lagi penak-penak nembang ulur kambang sakni. Lah kok malah apa kowe mau mbok sambung apa mau? Apa mau? Apa mau? Seruning. Terus cocak rawa. Lah sing keri dhewe barbar cocak rawa apa ya? Ah, yuk, terus apa kowe mau? Lagu kok iso melakukan. Oh iya, ini lagu apa? Saiki, si menik duwe jawab kudune. Ah, bener, bener kowe. Kok kowe iso duwe penemu nembang ngono kuwi apa nih lantasane iki? Engko gek aja-aja Toni Waluya. Apa kuwi, Kang? Waton Muni ning Waton Suloyo. Ngene lho Kang Bejo. Yu minten. Ye. Pecas dahe kuwi iki lak teknik menyambungkan lagu kekinian toh. Kang Mengku Suroso Komiks lan Geculan. Ora kok medhot lagu lho Kang, poneh ngerusak lagu. Yo piye? Yo. Kuwi iki menggarai tembang ki ben penak ditembangke ngono lho. Oh. Anange funky lan cool. Funky lan cool ki opo enak dipangan to yuyu. Lah sing penting ki bocah saiki iso ketarik karo lagu-lagu dolanan. Orang garai ngantuk, malah garai guyu ya. Oh, ngono kok sik lah terus iki mah lho. Apa jenenge? Tembang sing kari dhewe ki mau apa? Lagu apa tembang ki mau? Sing kari dhewe ki mau apa? Cucak roh ya, Kang. Kok cucak roh? Apa ya, Kang? Sing kari dhewe ki mau. Apa? Apa? Loh. Apa Kang to mau ki lagune ki? Oh, sebelum aku tahu. Oh, kuwi to, oh lagune Mbah Jo. Lagune Mbah Jo. Tenane lho. Iya. Aja ngawur kowe. Judule Ini Rindu. Tenane lho. Iya ya Kang. Kah aku. Kowe inget ya ora? Ngopo? Baca aku ra kancaku hari-hari kae to. Heeh. Sing wong e dhuwur. Sugih ati, tenan. Sugih ati. Terus kerepe tuku jeruk ning aku. Alah, kene tuku jeruk ora ora sithik lho. Kuwi kuwi, tenan. Walah ta iki ro Mbah Jo. Tangga kuwi der pentol kuwi. Kudu kanca. Sik to, sik. Apa? Wis banter tur salah. Lho lah piye to? Mbah Jo yu, Mbah Farid Harjo kuwi lho. Oh walah, ya biyen ra anu to nate viral jaman awake dhewe durung lahir. Ya ora ngerti wong durung lahir kok karo kuwi to. Piye to, Kang? Yo. Lah kok David mau. Sik, kaya aku lagi keling opo kuwi? Sik kelingan lagune Mbah Jo. Piye ya? Ora kleru. Piye coba. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena dibawa ke sana. Oh iya kan, baleni. Sing urut karo iramane nek ngene iki ora urut. Sebelum aku tahu. Warai. Cinta. Ku terlena dibawa ke sana. Setelah ia pergi, aku baru mengerti. Aku jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu. Katakan padanya aku rindu. Oh burung nyanyikanlah. Katakan padanya aku rindu. Wah, lumayan. Lumayan. Kok lumayan piye to yo? Aku seneng ya aku. Sing Yoso ki wis tingkat maestro lho yu. Ya jelas apik to. Sae aja apik. Eleh, bedane apa to sae karo apik? Gandane kok sing beda
kuwi makna semiotike kuwi lho. Kuwi ngene napa lho iki? Makna semiotik kuwi apa? Ngene lho yo tak jelaske. Nggih. Yen jenenge tembung sae kuwi maknane becik. Ning yen tembung apik iku ki mengandung zin pito kae lho. Zin pito? Iya. Mengandung zin pito iki lak. Zin pito apa? Sampo rambut kuwi to, Kang. Walah. Zin pito ki. Iya bener. Wis saiki ngene. Wis ora usah dodol. Ora sah dodur bab kang ora esensial. Rotorono. Iya. Esensial barang to, Kang? Kandhane ya. Ning tak omongi ya. Tak omongi lho iki tak omongi. Yen kowe iki do ora gelem meneng. Tak dondomi lambemu. Aduh, malah lara to yu. Mulane meneng audisi. Meneng ya? Ya, meneng. Nah, iki saiki aku tak takok. Ya ta? Padha saurana. Santen banget. Jare kon meneng mau piye to, Yu? Iya, ning takon meneng, ning kon nek wis aku takok ya do saurana ngono. Ngono ta. Ah, ya. Saiki aku tak takok. Heeh. Mau lagon mau rak digarap nganggo bahasa Indonesia. Ya. Upama kuwi kena Bali. Upama digawe nganggo basa Jawa ngono isa apa ora? Ya jelas isa ora, Kang. Mung nak jenenge karya seni kuwi lak gumantung saka panggarepane to. Betul. Ngono ya? Ya. Saiki coba nek isa kaya apa aku tak ngerti. Tangkate tapi ngukur ya. Aja aku dhewe, aku mblero kok. Ya. Sadurunge aku reti apa tegese tresno aku lena lan dikowo rono sawise dheweke lunga aku lagi krasa aku ceblok demen karo dheweke apa ceblok demen ceblok demen. Heeh. Ha, tembung apa meneh iki? Sak ngertiku ya, sing jenenge ceblok kuwi. Apa? Ceblok. Utawa gigol kae mbok basa ngendi kae. Oh iya. Yes. Nek demen kuwi seneng. Ora eneng. Wong timba kok malah senenge ora eneng. Jelas nih Yang, jelas nih. Ceblok demen kuwi iki jatuh cinta kuwi lho yo. Oh, tembung trene cara saiki ngono kae. Oh. Ayo bacutke. Nggih. Baleni nek iki. Yo, lanjutke. Oh, aku kangen. Kandakno aku kangen dheweke. Oh, manuk do nembang ngong. Kandakno manukku kangen dheweke. Sik to, Cuk. Manuke sapa sing kangen karo dheweke iki? Manuk kula mboten ora tetuk. Jim. Iki gustine dhewe wis rawuh. Embar raminten. Injih dawuh. Ora usah kok sarwe adi-adimu anggone nembang kuwi mau. Lah nyuwun sewu menapa ndadosaken duka, Gusti? Cetha to. Wong tembang yasaning para empu kok ora arek kaya kuwi mau kok. Oh, ya iki. Mulane yen eneng wong kandha kuwi lho. Yen eneng wong tuwa kandha kuwi rungokno. Gara-gara kuwi wong telu kaya ngene iki. Wis, nek ngene iki piye? Lho, dudu aku lho yu. Aku ora melu-melu pokoke aku. Kuwi lho, yu menek kuwi lho. Menek kuwi lho. Ngaku. Ngaku ini. Ayo menik to. Ora lho yu. Ngapie? Nah, dian aku sing ngapal iki lak referensi narasumber. Kuwi sing kan bejo. Loh. Lah kok malah aku. Lah mung cetha lho, tembang arepe kuwi mau lak jineman ular kambang. Lah kok iso-iso mbok tibake Sri Uning. Halah, kono dhewe malah bintang kecil. Wis. Saiki si menik maju kene. Pendawi napa lho, Tin? Wah. Kusur ya. Syukur. Aku ora melu-melu pokoke. Dang rene. Kowe kuwi kok lemare do mlek bae iki. Ora cukur. Tapi disiarke sik ya iya. Piye iki kok? Yu. Aduh.
Aduh, gudut kremes ya Allah. Para-para tamu ingkang minulya. Dalu punika lampahanipun meni gugur. Tok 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 tok. Nyong, iki nggo awakmu. Wah. Matur nuwun lho Gusti. Alhamdulillah oleh ganjaran. Puji Tuhan. Amitabha. Aku sesuk iso bayar plecet. Walah, kere. Dasar kere. Apa to yo? Kadangku wong ayu meni. Sajake. Sepini-tini. Sedenak deblak mablang mablang kaya gentong. Alah, aku ngerti ki arep njaluk bagian iki mesti. Tak omong ya. Piye? Sing jenenge entuk rejeku kuwi aja dipek dhewe. Terus? Bener kuwi. Iya. Kowe kudu eling lho ya. Eling kuwi, eling kuwi. Ora kena lali dieling-eling. Iya yo. Rejeki paringane gustine dhewe ya Gusti Danang kuwi. Saperangan duweke kaum duafa lan fakir miskin. Ngerti? Oh alah yuyu, yeah. Arep njaluk bagian yang dadak gaya logat wayangan. Loh, lah siapa ngerti sesak aku pejen yang ringgi tiang. Oh kok ringgi tiang? Apa? Wayang tiang. Loh, bisa tiki ngomongannya tiki. Wes kene, biye. Aku lak nompo ganjaran patang atau sewu saking Gusti Danang. Ya. Aku tak njupuk rong atau sewu wae. Sing rong atau sewu? Dumen wong telu. Oh iya. Nya. Hah? Aku mulai dhisik. Yes. No, yo, mbok eling to yu karo adine to yu. Becet cah becet le. Aku mbok gawe duit to. Ngene, ngene, ngene. Iki mau le, aku ra entuk rezeki saka meni. Ya. Satu sewu. Satu sewu. Ya. Satu sewu. Lah, saiki ngene, aku ya kelingan kowe kok. Sing 50 kuwi yo aku, ya ta? Ya. Terus sing 50 dumen cah loro. Nah. Wis jale. Kang, Kang, Kang. Apa? Aku yo pengen nih. Wis, ngene, Cek. Nah, iki tak kandhani. Piye, Kang? Iki saka Mbak Yu Ramiten mola ana dhuwit 20.000 ya. Ya. 20.000. Nah, supaya ketok adil, upama didum padha eding ngono wae piye? Cocok ra? Cocok. Nah, aku cukup 20.000. Ya. Ya. Kari 5.000 iki bagianmu. Wis ya. Wis ya. Ya. Dermawan, Kang, dermawan. Jangkrik tenan dulurku iki, ya Allah, ya Allah. Kok ana 400 teko kene kok gari 5.000. Kok ana lho grajuk-grajuk teko kene kok ming kricik-kricik tok iki piye walah kere-kere. Wong kok do seneng ngeruk. Karo seneng nguntet to ya Allah. Apa? Lugat-lugat ya, getuget. Gusti. Badhe ngajengaken nyambut damel Gusti. Yo, kono. Aduh, kebloh. Hati-hati wong ra cetok.